Sliramu tak aturi jumeneng diatur lipur kinarya. Atur ora mongkang yo. Ribut mulai sing garep nyuwuk sembar sembur kabeh banjur padha empur. Lah kowe jenenge lagune pengeling-eling ya Ki Petruk. Ning bingung kae sing tuk pawange arep nyuwuk bingung baune ndang saka ngendi. Kembang rawe aturan bareng New Arresta kerja bareng Tiga Jaya Audio. Yo. Bapak Wani niki tenang ya, Bu. Monggo Pak, mika panggung. Monggo mriki. Monggo mriki, mika. Ayo iya. Sampure Mbak Deni.
musik kali ini dari yang punya nama Pak Hadi. Mangke sekang konco-konco rewang uga ana Pantelo Gending dipun tenggo sahabat awis. Monggo. Nyun dikancani mboten, Mbah? Nyun dikancani mboten? Ken nampani sawer. Isin lah. Alah. Asik. New Arista.
Tembang Rawe. Tembang Rawe. Dibawani Bapak Pucung. Anggih. Iki mangke ugi gentosan medal kali rencang-rencangipun nggih Pak Hadi nyun ngapunten. Nggih mangke wonten. Lanjut. Yo, ora usah digongi. Yo, sangune karo top nambah. Yo tak jekel ya kena. Sangune, sangune aku urung. Sangu aku ora. Ya. Ayo bose nika. Sing saking bekangin. Jregane. Cari
Sudah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, boten ajeng nyang. Jajal dibuktikan Pak Sutimin dibarengi Iya. Pak Bos Sitno. Pasar Monggo Bangkir. katur kagem jenipun Bapak Sutimin kapuri minggah wonten panggung yo. Asik. Ayo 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 ayo. Ayo bagus. Kan loro lah masa siji lawan loro. Nah, terus Ya, ganteng. Udah Ayo. banyak mendem bos. Iya. Oh si Jemanin Denit ya sebelah kana. Kayak perkeroyokan. Ki mantan sepite apa ya? Iya. Jenengan. Panganten sepiteng kok ki iki. Kia terkhusus karo Mbah Kakung Rin. Monggo pasar Bangkir. Mangga. Iya. Iya iya Makin iya. makin. Iya iya iya. Iya iya iya. Lali lali. Ayo yo. Pasar Bangkir serba hujan. Serba hujan. Tikungan pinggir jembatan. Tikungan pinggir jembatan. Mobil lewat sorak-sorakan. Kali banjir dosa-dosa. Ya sampuri. Agadot kata Ya, jadi sambut Joget sekali ya. wayang Petro kirunge Jawa yen wis samaya aja nyanyi yen kepek yen padha katine kelah Arista Siti, ayo yo. Pasar Bangkir serba hujan. Tikungan pinggir jembatan. Mobil lewat sorak-sorakan. Kali banjir dosa-dosa. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mana
langsung podang kuning iki nggo jerek. Kupu kasmaron. New Arista. Iya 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 iya. Mbak Yeni ini ayo yo. Asik. Gubuk kae. Hey, ah. Iya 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 iya. Warna abang. La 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 la. Jenenge gubuk kasmara. Biyen kae tak gantung matresno. Ya ya ya. Tanpa bantal, tanpa kloso. Ayo, Mamak. Ayo tabote ke taman asmara. Ayo deh. Jangan semangat Siji kiri siji kiri kayak apa jalan Jose? Suaranya kayak apa ya, Pak? Jalan Jose kayak apa gue? Tungken tak gentung. Jose rapatnya gendal ya. Baleni. Tungken tak gentung. Jos. Ya Tapi tetap semangat sih gede Ya, lah. jana. Ayo. Ya ya ya. Yo. Iya iya iya. Iya iya iya. Mergo leren. Oke, terima kasih. Selamat sore buat Bapak Ibu yang baru berkenan datang, matur suwun atas kehadirannya. Kanggo dulur wadon, Mbah Heni matur suwun. Tembangnya Gubuk Kasmara duwe kenangan kaya dereka. Iya iya. Halo. Semanggi Surabaya. Surabaya.
tempen. Ya ngandel sing nyong bebatin. Ya jan. Mari mari beli sapi cedera sekali dapat hasilan satu mabuskan hati sayur semanggi mari beli sampun dah siki gilirane penganten iya persiapan persiapan bos tomak tetang hor lulu sada
sesaki apa iya dapet maju dapet bangga menghadap ke depan sana yo sana semua tanggung pada jawab. mendem. Ki tanggung jawab kaki yitno genah. Ki tak takoni pada mendem jaluke apa? Ki pada mendem jaluke apa? Jajan. Takon kebeke. Ya tak takoni. Pak Ilham, jajan jaluk sangune ki ngene nggo pada nambani. Alah. Ki pada mari apa ora dene pada jeluk gada kabeh. Jajal. Nyok bingung lah. Apa jaluk teh susoni ya? Tapani kae tapani. Abang hijau, abang biru. Lo langsung gulingut. Wes langsung. Alal. Sia urung Ya urung mari. Sing wis kebagian mundur. Sing wis kebagian mundur. Pokoke sekut. Nak mendem. Ya sing abang. Ya joget mari, urung mari. Iya bener kabeh. Ayo.
lah. Oke lah. Indang apa truk? Wong anggar ketekan indang kayak kaya sembilan ini. Icar turu sih.